Niki mekaten Bapak Ibu sampun paripun adicara panggih temanten. Temanten sampun kawisuda kalenggakan papan ingkang mulya, nggih pamujine sedaya ingkang rawuh, manten saripe tansah manggih urip kang sarwa mulya sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Wusana paripun adicara panggih dipun lajengaken adicara saklajengipun nggih menika pamedar sabtu tawis sambutan saking keluarga temanten sarimbit lan sedherekipun. Ngaturaken sugeng rawuhipun Bu, selamat datang Bu, Bapak Ibu. Saking griya jam pinten iki mau? Cari teko kene jam 2. Tak anteni ke jam 1. Macet to niki mau? Macet. Macet ning legundi kono nggih. Para muter apa piye? Nggih percaya aku, manten iku mesti molor Bu nggih. Nek gak molor aja dadi manten dhisik. Monggo dimambu. Kita omae adoh iki kita. Enten sing mabuk niki wau. Alah alah. Nggih. Wong kene kene wedake kaya wis luntur kabeh ngene iki. Monggo dipun rapi jajane Bapak Ibu nggih. Pun ben mboten dangu-dangu Bapak Ibu nggih. Usaha dereng-derengipun nggih menawa sak dirumedar sabda barokallah swasana ing siang menika langkung rumiyin dibenerken nggih menika waosan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasmito dumateng panjenipun Ustazah Putri Fitri Ananda Rahayu Sinodo kula aturaken monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Zuyyina linnasi hubbush-shahawati minan nisaa'i wal banin وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ وَالْخَيْلِ الْمُسَوَّمَةِ وَالْأَنْعَامِ وَالْحَرْثِ ذَلِكَ مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا تحتها الأنهار
mutahara. Wa azwajum mutahharatu wa ridwanum minallah. Wallahu basirum warahmatullahi wabarakatuh. Dedigi makaten kalau Bapak Ibu wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an. Mugi sakta dados panuntun nur margi menika satemah manani rancak sartul mitunati cara. Dumateng panjenengan ngaos Ustazah Putri Fitri Amanda nggih awe saking sanipun mugi pikantuk elintun nggih kang tekel matekel saking Gusti Kang Magung. Maula selanase amin. Bu, ngantuk, Bu. Kok wis liat, sliyut kaya Isis, Bu nggih. Gandan iki ngiring-iring tangga dhewe ngene iki saweneng nggih. Iki Bapak Ibu, paripurna wasan ayat-ayat suci Al-Qur'an kalajengaken kemerga pameter sabda sambutan atur pasrah saking keluarga Agung Bapak Sugiyat Ibu Siti Hasanah sakeluarga. Wusana tanggap sasmita dumateng panjenengan Ustaz Rudi Rahisinodo kula aturaken monggo.